Ana tutahe Gusti kang sifat jalur tanapi wanita hati Atmaja penganten. Sawalus terus mengharta Atmaja Bapak Agus Suratno pelan-pelan. Sosang Dewi Katara Widya Seterat Atmaja pun Bapak Sugeng Pamuji so Ibu Diah Telasih. Maju mas, terus mas. Mbak mundur mbak. Segera maju pitung jangka datang tumrap Atmaja menika katung sabar semangat. Tujuh langkah maju dilepas sendiri, dilepas jalan sendiri mantennya. Tujuh langkah maju pelan-pelan. Iya. Gantarannya dipegang tangan kanan, gantarannya. Maju mbak. Mbak maju. Segera maju pitung jangka datang tumrap tujuh langkah maju, tujuh langkah pelan-pelan. Kebermain berhenti. Tomeng catur rektor mengku Prabu keterpatan dosetan saronta stopung lawe sinambi bebalangan kantat lempar sirih blek banter lempar sirih sia suruh kang telos kang berangkat Atmaja penganten ingkang gondang kasih miang gondang tutut ingkang mustilan lawenang sajuga kakung sajuga wanita kalikat berat dateng agae datang sebalek kae biang antara kamu sabagus Resman Hartong segoran apa ponang hati kau sinjak kelar serapnya dilepas ya injak kelar serapnya dilepas biar pecah podo sakolo barang ingkang wis kata caket wangsul minggu dadi pranto pecah nganti kepeteng pamrira sang bagus Resman Hartono segera winijian den ingkang karo sang Dewi Katarna Widya Sabdarini sarana sekarate warna kembang mawar kantil mewah bati kamu to bener benten meman tiga kali kamu to bener benten manis engkang kumandhel padane sang bagus Resman among sang Hadyayu Katara Widya Sabdarini wini jantel tosi mahanane iki ilanging sengkolan sekerteng Jawa Jagat Atmaja meninggalkan satemah babar kaya moyo-moyo mengku Prabowo Agung tur inggih agung ical saking sengkalanipun diangkat kakinya junjung derajat Atmaja wis junjung derajat Atmaja kan sing bagus Resman Hartono sang Dewi Katara Widya Sabdarini ngubengi Atmaja kakung rambah kaping 3 muter 3 kali terus muter 3 kali terus 3 kali sang Atmaja panten pucang Dewi Katara Widya Sabdarini sigara mubengi Atmaja kakung rambah kaping 3 ingkang mengkuwerdi mugi kasekaton ing jana kuprateng ing Indraka singlar saking garis sing beber mempas suara merbaning kawas Gusti kang murbeng dumati mugi lusrayu sekali lagi mugi Gusti kang magurani jabin ingkang dadi ginontot dening Atmaja penganten Prapindo curiga manjing penangkanipun wis jajar pinangging pasanganira segera pinaring tertawani dening Rama ingkang kepareng hanyuri ya Bapak berikan minum kepada mempelai ini Pak Majuri boleh das Pak boleh das dong boleh kayune ingkang kepareng-pareng tertawani dhateng Atmaja penganten kakung apa ingkang jauh dadi Atmaja penganten sekalian Bayu Sudi Pertasari Maning Sudikan kapicaking pangwasen Ibu Pertiwi diminum kan dia terus iya sabun sekarang putri lah iya tansah yang karamoy kepareng maring tetawen datang Atmaja penganten putri datang saronto ingkang ibu Diah Telasih oke kepareng maring tetawen datang putra penganten sekalian boleh aja Bayu Sudi Pertasari Maning Suparing Gusti kapicikang kapicupang wawasan Ibu Pertiwi ingkang dadi unjuk Atmaja penganten sekalian wanita semua ini wanita jagat Atmaja penganten
Ingkang seru kepada sisi indur menjing juri sasro. Apa ingkang kerja indur? Wujud selendang abang kang petak ingkang mengkuwerdi. Ingkang petak saking daya pakarting bapa ingkang abrit saking daya pakartining diyung. Bawen ingkang roh pecambane penganten gawat rumpil kepatin sindur kinanti ing sasana mulya. Denarani sasana mulya. Sasana kepapan mripat papan kawenak mojo penganten ingkang ing mangkar soka Jundadaraja lan Ratu Sedalu. Lalu maksud sami tetap mantram sakti singgah kala singgah durga mendak kala sirna sapa ingkang abdi manten sing kiwa karo sing tengah monggo Pak duduk bersama-sama mikul dhuwur mendem jar 1 2 duduk 1 2 3 Godar dan surata jara beberapa yang sularing sang yang berkasol engkau sebuah wang gunung sir ing sak ngargo engkau yang makan manjing juring cokro jajar bermanjing sasaran kena diborok jalan ratus dari semua podo dari sekatan kacal sekal berpodo dari pengantin gunung kau ikan ruparing akan buat datang yang tinggal sak blogok hayo ngantul ikan kadesir sigro sisutono bundulono Mbak Katarina di sisi bundulono ketebakan datang ingkara Bapak Ibu berdiri menerima titipan Gunokoyo. Pegang bersama-sama Mas Rusman dipegang bersama-sama, berjalan bersama-sama ya. Ibu Bapak menikah kawula titip nggih monggo. Rama Ibu Nabi betul pengantin bener-bener iya. Lihat kamera Mbak, lihat kamera. Iya. Silakan Mas Rusman, Mbak Katarina ngambil piringnya, maju Pak yang megang piring. Iya. Iya, diam. Terus bukan. Iya. Mas Rusman ambil sendoknya, tangan kirinya megang dagunya Mbak Katarina. Disuapi dengan sayang cinta yang sangat mendalam. Disuapi dengan penuh kasih sayang cinta yang sangat mendalam ya. 1 2 3 sekarang gantian Mas Rusman yang pegang piringnya ya. Mbak Widya ngambil sendoknya, tangan kirinya megang dodo sak ngisore janggut. Ya, ya, ya. Kita ngepet saja. Suapi 1, 2, 3. Sekarang piringnya dipegang bersama-sama, saling suap menyuap. Langsung suap menyuap, ya, ya. Santai saja, ya, ya. Nanti malam minggu ya, ya lihat memori ya. 1 2 3 ya, silakan berikan pada yang maju. Sekarang Mas Rusman mengambil 1 gelas, berikan minum pada Mbak Katarina. Seperti tadi Mas, tangan kirinya Mas dipegang jagonya Mbak Katarina yang mesra sekali, nunjuk putihan ya Jen. Tetap dipegang. Sekarang Mbak Katarina ngambil 1 gelas, berikan minum kepada Mas Rusman Hartono. Tangan kirinya Mbak, tangan kirinya ya, boleh megang jagonya juga boleh. 1 2 3 ya. Sekarang tangan kirinya saling berpegangan, tangan kirinya saling berpegangan salaman ya, saling memberikan minum, saling memberikan minum. 1 2 terus berikan dayang-dayang, silakan dayang-dayangnya mundur ya. Acek bikin semoga dibuka persalaman dulu Pak Bu. Iya. Sinator uliwat dan serang
kinandharaken para mubesan ingkang sampara wadhaning sastra agung ingkang emangke arsa kinabekten. Monggo mak bapak besan mas wakilipun Pak Agus silakan katuran pinarak ibu di dalam ya. Bapak kembali sana Pak ya. Wakilipun Bapak Agus Suratno silakan di sebelah sini mas pergi mas ya. Ibu kelasnya kembali ke semulanya. Mbak Katarina serutkan dilepas ya. Mas Rusman hadap kanan, Mas Rusman hadap kanan, kerisnya dilarang Mbak Katarina, kerisnya diambil ditaruh di pelaminan ya. Alon-alon dari kerisnya Mas Rusman diberdirikan di pelaminan ya. Berdiri. Ya, sekarang jajar Mas Moga langsung ayo jalan. Iya. Rabah Pindro Soto Manggaka Mojongko. Iya, sungkem kepada Bapak dan Ibu bersama-sama. Pinanganten sungkem dari Pepul dan Romo dalam Ibu. Tungkul amaring sat konjong pertawat danane konjong ing pepangkon sang dayu katar sepat daring engkara ingkang parang hanyuli sabagus hormat sepat daring engkang ibu sedaya ngaturan pangabekti dhateng pepundhen ingkang ukir jiwaraga. Ayo alit penggali sang dayu Katarina senadyan ingkang raskandara ing tapat suci nanging swara saking swaraga agung anjurung puji Basuki minta luganing Hyang Agung. Pangasih Romo Ibu Banyu minta kendate tansinan ingkang berat mojo penganten nggih. Matur nuwun, disayang Pak Bu, disayang. Ayo karo putran demo so isin. Nggih, matur nuwun. Geser. Mbak Katarina ke Ibu, Mas Rusman kepada Bapak. Seganjengku Amerika sang Dayu Katarina Widya Septo Yurini sungkem ing wangkon joreng badhe ngaturaken pangabekti dhateng pepundhen so ngaturaken sekating dosa ten kalapatan dhateng ingkang Ibu mangkono baswareng ingkang Dayu Septo dhateng ingkang Ibu pepundhen kula Ibu keparengipun putra kanthi ngaturaken dosa kalapatan kula Ibu nyuwun pangapunten. Badhe katuna Ibu ingkang nglairaken kuring gembol kula minangka tetelantar suring jagat raya Ibu nyuwun pangapunten. Rama bekti kula katurama nyuwun berkah pangestu andika Kangjeng Rama mugi anggen ngayumi Mas Ayu katermu tansah pinangan berbaning Gusti. Yo anakku cahayu katareng tak suwarang Gusti ingkang murping dumati. Aja cilik atimu yondo. Ramamu kang uli swarga paring berkah pangestu marang sliramu kabeh anak bocah loro. Welingipun Ibu yo cahayu ngati-ati aja nganti kari tuga-tuga tansah bigawa. Tansah maminta nuganing Hyang Agung. Nggih, matur nuwun, disayang Bu. Nggih. Mesra ya Mbak Katarina dateng Kang Mbok Ayu nggih. Ya. Mas piantun sari sumpah dalingkat dan sepuh ingkang minangka suring kang Rama. Sama kesuruhan bersumpah daling ing neraka minangka suring Sudarma. Suring Ibu ingkang rekagetaken saged rawuh. Bakal pasturit kadang sodateng ing nerai banyu milih koturing udan suweni sehari-hari teman-teman galeng Hyang Agung muga-muga Ari Rusman harta ingkang keteparang sambut sinantang terhaji angkung perbaning Hyang Agung lulus raingkang berjentipan ing kaki ini ayo kekulan bogolan wastaniro. Nggih matur nuwun, disayang Mas, disayang Mbak. Masa isin ya kuning nyayang bapak ya arek ora isin. Geser ya. Bos-bos dari kata ingkatan sebut
Sanes kepadane kang Mbok Ayu sanggah kados padane ingkang raka menika susuring Sudarma. Nggih. Siga tunggal awal sungkem ing wangkon. Selamat ngasih marang korbaning widi. Mugi pangasta ingkang raka saha ingkang Mbok Ayu tansah winantu kawuyaning Gusti. Minangka berkah pangastanipun anggenipun arsa lumbar mandating jagat raya. Yuh, diajeng tasune marang Gusti Jajeng. Muga-muga aku bereka Mas Mulus Manhartomo. Ayo nganti pegat ing kapraitan kanthi tulus lan welas asih ing saben ari. Nggih, matur nuwun. Disayang enggak? Nggih. Setelah itu baru kerisnya dimasukkan kembali. Tulung marang nyelingkang sasongko kang kunyar. Surat tadi Mbak, surat tadi masuk dalam sabuk yang dalam. Oke. Ya. Silakan tetap berdiri, diabadikan dulu. Silakan Bapak Ibu. Mbak, sorry mantan geser gini semua geser.